Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mendengarkan Tato Akustik. Sengaja kowe ngilang, ra bisa tak salah nanging ngati tansah kelingan. Manis janji, janjimu kui larani ati. Senajan aku loro, ning isi kuat nyonggo tentu sing ono dodo. Beri rasan yen eling kui angel tambani. Apa aku salah yen aku cerita apa anane? Wong sing ning sanemu ben melu kuwi piye tenane? Apa aku salah yen aku kondo apa anane? Ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Senajan aku loro, ning isi kuat nyonggo tatu sing ono dodo. Beri rasane yen eling kui angel tambani. Apa aku salah yen aku cerita apa anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye tenane? Apa aku salah yen aku kondo apa anane? Ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye tenane? Thank you. Terima kasih ya.